Aryaksa opo Kakang Sembutu bakune menawa ana wong sing ora manut karo awak dhewe kudu dipulasara. Aku kepengin adu menungsa. Mengko kowe sing dadi jagoku. Malah kekepara mumungsamu aja diwenehi urip Aryaksa. Aku manut marang Kakang Sembutu sing bakuatimu seneng Kang. Lah iki mengko nenek ana wong sing liwat kene kudu dirampok bondo donyane dinggo seneng-seneng. Bambang Sembutu. Bambang Sembutu. Pakartimu sing kaya ngono kuwi bisa gawe tunaning para kawula Madukara. Ing ngatasé putra Kusuma lah kok njemberi jagat kowe. Iki kaya Patih Susurata teka muni-muni. Aku ora ngerti kekarepmu kowe gawe rugining kawula. Kabeh kawula Madukara padha sambat-sambat mergo pakartimu. Aku gawe rugi apa? Aja kumbi kowe. Etok-etok micaki, mbudheki. Galuh, para kawula sing tok siksa, tok pulasara. Malah ana sing tok pateni padha sambat-sambat. Kabeh padha wedi metu saka omah merga wedien ketemu karo kowe. Mula lelena nggonmu gawe panggersaing kawula. Weh, lah sesaya nanya kowe. Kowe iki mung patih lha kok arep wani karo bendaramu. Seselagine bapakku wae ora wani ngandani aku. Lha kok kowe cumantaka dedelangap-delangap tembungmu kowe. Yen bapak ora iso mene pengajaran, aku sing bakal mene pengajaran. Mungsuhmu Aryaksa maju mrene ajare.
gegantanging gawang kinupeng serat wanci lir baita layar tumumpang warih amung anut lakuning ombak kombak larung liru labuh darat tan prabeda kadya gesanging jalma kang ginaduan sipat duwi watek wateking laku ala kelawan becik ala alaning kala becik benering cilik kabeh dumadi prangalung alus ora katon semu katongton wong ala memba utama wong tama katon pono papan padhang katon liwengan papan peteng katon bayangan lingga murdaning carita amung nggambaraken driya utama lan driya nistha nuju ari sajuga sumeblaing ngantariksa sumilaing samirana katon pono gumelaring kasatriyan madukara dadya tepa tuladaning kandha tabuh astuing wanci enjang nalika semana Hyang Arka sumunar prabane hambelah kiblat hanyeblak kiblating paningal dadya pajar sesiring rahina parandene paripaksa wonten teja Wangkawa bangkit aliru Prabu Kerawan Hyang Pratanggapati anenggih punika tawarnanira pamadyaning Pandhawa kang kekasih Raden Harjuna nalika semana lagya hangadhep sang retnaning Ayudyah Wara Sembadra irim kembang popong terang tebak rerayungan long malengkung tumiyong rumambat ing liyan wis semu kang mawur raras yen tak wis padhake iki kaya swane Patih Surata Patih sowanmu sumengko pengawak Braja Damar Sasyana wigati kang kepiye Patih inggih sungkem kula katur Dewaji estunipun awrat anggen kula nedya matur Patih aja wigih hararinga gage matura sabab katrangan saka Patih iku piguna tumrap katentremaning kasatriyan mula aja nganti tumpang suh nggonmu matur ditata murih prayoga lan cetha gage jenenging ingsun nedya miterang tadah wadana Dewaji estunipun kula namung nampi penangisipun para kawula sedaya sing minandhang kecingkrangan inggih sebab saking polah pakartenipun cukup ora sah didedawa aturira ingsun mustanggap marang kersanira kagyatri sang anggarjita kita wigatining driya nglimputi anenging nala Sembadra wonten dawuh pangeran Muragake timbalana Bambang Sembada ngestakaken dawuh
Rama Janaka nimbali Sesembada ana apa ramane? Sembada pun Rama ora seneng menawa putraku gawe isin lan kapitunaning kawula. Aja tok terus-teruske. Ora kurang-kurang nggonipun Rama peparing marang Bambang Sembada. Apa kabeh mau isih kurang? Wah, iki mesti Pepatih Surata iki sing wadolan. Pepatih kok senengane tumbak cucukan mengko njero negarane dadine piye? Welah. Lah kok dadi patih sing gabul pulute. Ing atase bayi wingi sore pinter temen gone ora arek lelakon. Nyatane ngono kok. Sembada ingkang baku pun Rama njaluk putraku aja nganti gawe kapitunaning kawula. Aja seneng adu menungso. Dolananmu sing lumrah bocah wae. Yen nganti pun Rama antuk pelapuran merga polah tingkahe Bambang Sembada kang gawe resaing kawula, pun Rama ora tida-tida paring pawuhan. Yaksa, apa Kakang Sembada? piye iki lha kok Rama memalah duka? Waduh, wis ngene wae. Nek ora entuk adu menungso, ayo adu pitik wae. Golek pitik jago sing ampuh mengko ditarungke nganggo totoan Aryaksa. Wis Arya pangkat Aryaksa. Kayon katiyuping angin nyuwun paring Den nyuwun kawelasan kula sampun pinten boten nedhi samirana maworiris lumrang gandaning puspita gesang kula kelunta-lunta awit kisah saking Madukara. Kula boten kiyat mraguli tingkah mulaipun putra Madukara Bambang Sembada. Alibawa, piye Kakang Joko pengalasan? iki kok ana wong kele Alibawa. Iki ana wong njejaluk kawelasan mesake banget ya Alibawa. Awak dhewe isih duwe maem to. Diwenehke kalo pawongan iki wae ya Alibawa. Nanging Kakang,
Panganan iki kanggo sangu awak dhewe nggone goleki bapak. Ora apa-apa. Nek perlu awak dhewe poso. Prihatin dinggo laku ben cepet ketemu bapak. Lilo tenan Kakang. Heeh, lila banget Ali Bawa. Ya wis. Aku manut. Kisana. Aku duweni mung iki. Isaku mbantu ya mung iki. Waduh, matur nuwun sanget. Semanten ageng ing kautaman Paduka. Kula ndedonga mugi-mugi penggayuh sampeyan saged kasembadan. Pareng nyuwun pamit. Matur nuwun. Kadung kadereng kabaranan pinapak mengsasa nyoto ning madyaning aloka. Ali Bawa. Opo Kakang? Iki kok ana tek-tekan. Aja ngawur kowe. Aryaksa piye Kakang? Iku ana bocah nggawa pitik Aryaksa. Lah dalah. Coba ditakoni wae Kakang. Kok kowe jenengmu sapa? Kok kowe nggawa pitik? Ali Bawa tek-tekane iso omong. Tetekan ke mau tetekan. Aku ki Bambang Semboto. Kok kowe sapa, ha? Aku Joko Pengalasan. Kok kowe nggawa pitik arep tok dol apa piye? Nek payu lalang ya arep tak dol. Pira njalukmu? Pira-pira tak tuku wewaton pitikmu ampuh. Pitikku cetha ampuh. Tau tak du kalo macan, macane kalah. Tau tak du kalo gajah, gajahe kalah. Tak du kalo naga, ulung tau. Wah, saya ngawur leh mumuk. Loh, nyatane kaya ngono kok. Nek ora percaya iso dibuktekke. Wah, tetep ora percaya. Aja meden-medeni kowe. Didelok pitikmu kaya pileren ngono kok. Beda karo pitikku. Disawang ketok gagah. Pitikmu ditalungke karo pitikku dikabluk pisan wae mesti ambil dadi sewalang-walang. Lah, ucapmu saya memanas hati. Ayo dibuktekke, ditalungke. Wani ayo talungke. Ning nganggo totoan. Wah, moh aku nek totoan. Dosa totoan ki ora entuk ya. Iso nglusak molal. Wah, malah ular-ular. Bebakune wani apa ora? Nek ora wani totoan, tetegese ucapmu kuwi mau memeng hapus-hapus. Momongko wong hapus-hapus kuwi luwih dosa ketimbang wong totoan. Waduh. Nek totoan aku lang duwe duit. Oh lah, memeng cah desa kowe. Uripe ngrekoso mung gedhe ucape kekakean ngaya-wara. Totoan ora kudu nganggo duit. Terus nek ora nganggo duit nganggo apa? Nganggo nyawa ya iso. Piye? Wani ora kowe? Piye iki Alibawa? Wis Kakang. Nyimpang dalan wae. Rasah ngladeni menungsa iki. Ora iso. Kowe tetep ora iso lunga. Pitike kudu ditarungke. Saiki umpama pitikku menang,
totoanmu apa? Ora usah kekakean ngomong. Pitikmu bakal kalah kok. Ulung kaluwan. Ayo totoanmu apa? Nek umpama pitikmu menang, kok kowe arep njaluk duit pira wae tak wenehi. Wah, kuwi ora timbang karo nyawaku. Aku duwe kekasatriyan Madukara. Bakal tak tohke. Nek nganti pitikmu menang, pepeken Madukara. Nek kosok bebalen, nek pitikmu kalah, kowe dadi pangane Aryaksa. Wani. Jajal ketelimane ngulip. Ayo ditalungke. Aryaksa dicuculke pitik ditarungke Aryaksa. Sawong kluruk rame kapiyarsi. Lawa kalong loro pandelian. Jreh kawananing semune brang wetan sulake mratandani. Bangun enjang rembulan wus gumlewang. Ayo, kowe saiki arep ngopo pitikmu wis kalah kuwi? Wah, kok kowe licik mung akal-akalan iki. Lho, licik piye? Kowe aja golek-golek pelkala lho. Wis ngene wae. Saiki adu menungso. Aryaksa dididu karo adimu Aribawa wani ora? Merga totoane iki negara dudu bondo. Piye Alibawa wani ora kowe mungsuh buta kae? Mbok menawa iki dadi dalan kamulyan Alibawa? Aku ora bakal suap lan wedi mungsuh buta kae. Ya yen ngono ayo diwiwiti. Aryaksa pepatenono Aribawa. Ih, Aribawa ya mungsuh aku. Kelakon tak sempal-sempal baumu. Rasa kakean sumbar dibuktekke sapa sing kalah.
wis ginaris mring dewane. Arek kekalih samya campuh rok Bandawalapati. Eling-eling kekalih amung dumadi saking wujuding ngari-ari. Mila datang moka lamun samya keket-kreket ngubet nggih adu kasektenira. Leno Sangaribawa kagigit jangganira. Cukat Sangaribawa giya ngunus pedhang suduk maru. Kasabetaken lambung kananipun Dedaryaksa. Mbrodol wutah jroning lambung Dedaryaksa. Dadak sakoling mangki dadi pecah sampya bageger Bambang Sembodo. Yaksa madya. Alibawa kowe nendi Alibawa, kowe aja ninggal aku. Aku wedi Alibawa. Wah, kowe kurang ajar. Kowe gawe geger. Joko pengalasan memengko nek bapakku detekan kene mati kowe. Dasar buta tetekan wanine ngandhake. Wah, lah saya kurang ajar. Rama, Rama, Rama. Rama. Bengok-bengok gawe geger kasatriyan. Rama, iki ana bocahku kurang ajar Rama. Jare arep njaluk kakasatriyan Madukara. Dewaji, menika mboten saged dinalar. Ing ngatasipun bocah tesih alit nedya ngrebasa. Wah, lah pepate tutumbak tucukan ora ngerti apa-apa wae waton muni sing ditantangke aku. Lho, buktinipun menapa? Ora usah etok-etok basa ning ngarepe Rama Janaka. Buktine Aryaksa mati dipateni bocah iki. Nuwun sewu Dewaji, menggah kula cukup Surata. Aku wis ngerti yen kowe sengit marang Bambang Sembodo. Mula kowe menengo. Banjur karepmu piye anakku lanang? Aku njaluk patine bocah iki merga wis mateni Aryaksa. Semingkir aja ngalang-alangi. Bocah iki bakal tak sampurnake. Aduh, Dewaji. Kula nyuwun palimermu dhateng bocah menika. Menika dereng gadah dosa, Dewaji. Surata. Kowe ngaliyo. Nek kowe tetep mberungaimi bocah iki tak katutke dosamu. Kowe lah nyira tak jak mlayu bilai iki.
Surata kowe Surata gawe gempung rasaku ati tekan lak-laning naga tetep bakal tau ya ora lego yen durung bisa mateni bocah kuwi mau. Jan mesake tenan bocah iki. Omahmu ngendi le? Omahku adoh, aku wedi bali, ali bawa malah lunga. Wis, ayo tak terke bali, tudono dalane. Ayo, ayo. Wis geler ora samungger. Yen ora kleru iki kaya Patih Surata. Lho, menika Gusti kula Dewi Sembadra. Iya, lho. Lah menika iki putraku Jaka Pengalasan. Lah, rak apa to? Lelakon kok wolak-walik menika larang-laripun kados pundi? Critane dawa sing baku anakku bisa slamet oleh. Sembadra kok ning papan kene lan sapa sejatine bocah kuwi? Inggih Dewaji, estunipun bocah menika nami Jaka Pengalasan. Menika putra Paduka Dewaji. Lelakon kok bisa gawe bingung. Sembadra iki mau sejatine ana apa? Sing gedhe pangapuramu Pangeran. Sejatine pancen bener iki putramu. Saya bingung rasaku. Surata Sembadra kang mapan aning Madukara lumarna papan kene ngestakaken dawuh Dewaji. Wanodya Utama ngambar arum sangku sumo yen ngandika gawe prangta wonten dawuh Pangeran Jagat Dewa Bathara iki kok dadi ana Sembadra kembar. Nuwun sewu kula Sembadra garwa Paduka ingkang saestu. Kudune Pangeran bisa ngrasake ndi kang sejati lan ndi kang membo-membo. Kaya ditutup rasaku. Saiki ngene. Janaka duwe cangkriman. Ing kono bakal iso kababar kabeh lelakon Gage Padang. Napa cangkrimanipun? Apa tegese kang sinebut ngereng gurung garang merang. Menika gampil kula saged negesaken mengko dhisik. Aku bakal takon marang Sembadra kae luwih dhisik. Sliramu kendelo. I Sembadra ayo wangsulana petegese kuwi mau sing gedhe pangapuramu ndika Pangeran.
Aku ora bisa jawab lan ora bisa negeske cangkriman ki mau. Nah tegese kowe Sembodra palsu. Kowe wong membo-membo. Sembodra. Kabeh kudu bisa negeske ukara kuwi mau. Inggih pangeran. Ngereng gurung garang merang menika tegesipun satunggaling raseksa ingkang nembe luwih utawi kaliren lajeng ngangah-angah kepengin mangsa jalma. Somun tapi netap Raden Arjuna mulat atmaja nyata datang senyata muga ningis abang branang rahara sena somun tapi netap Raden Arjuna. Jagat Dewa Bathara kabeh wis gamblang kang bisa negeske kabeh mamung tedhak turuning raseksa. Tegese kowe butuh kang membuar dadi Sembodra. Ayo, ana ora gelem salin wujud tak gawe dampit kelawan bumi keparat. Wis krasa sawetara wanci lan mungguh wis ora ana pangapura nanging gandeng sidhake wis dadi ganeping bebrayan mula kuwi tak apura gawanen lunga adoh anakmu Bambang Sembodha nganti aku weruh kemliwer muaning laladan Madukara bakal tak lebur nganti neraka waya ora nrimo marang nyawamu. Muragagi nyaketa iki ramamu ya Sudramamu Rama njaluk ngapura yogir sawetara Rama lada kalebian ayo tak gendong gondoraning kasatriyan dadya putra Atmajendra Kusuma Negara. Rama